Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare-lare. Pripun kabare? Mugi-mugi saestanten nggih. Kepanggih malih kalian Bu Rahma. Enjing menika saderengipun bocah-bocah miwiti sinau, monggo sesarengan maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Enjing menika bocah-bocah badhe sinau suarane kewan. Padha digatekake nggih. Niki dipirsani, niki kewan apa? Inggih, pinter. Niki jenenge sapi. Sapi unine banjur niki kewan apa bocah-bocah? Pinter. Niki jenenge pitik babon. Suarane pitik babon yaiku salajengipun kucing. Suarane kucing yaiku kita lanjut nggih. Iki pitik jago. Suarane pitik jago yaiku banjur iki jenenge tekek. Suarane tekek yaiku banjur niki kewan apa bocah-bocah? Inggih, pinter. Iki jenenge wedhus. Suarane wedhus yaiku lajeng niki jenenge soang utawa banyak. Soang utawa banyak suarane kita lanjut nggih. Iki jenenge jangkrik. Suarane jangkrik yaiku yen iki jenenge lemut. Suarane lemut yaiku lah sing iki jenenge kutuk. Kutuk yaiku anake pitik. Suarane kutuk yaiku nah bocah-bocah niku wau pasinaon babakan suarane kewan dinten niki. Niki tugase lare-lare. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.